kesaksian nemu yang mana si akeh jual gitu ke mobil. Masjid Ini di wonge masjid masjid Heeh. apa ngalong koyoke kon ngireng-rewang ning masjid. iya koyoke Ya aku tak nusur ana ya ngarit ya. ya Nuwun. Nuwun. Masumo. Nah, iki wong rek. Pemburi ya. Jebule mimik. Wedhus. Cemek lho, Wan. Tak golek ya ora ana ning omek kono kon jagono. Temangane mimik cemek. Masa kok kono mau? Kok kono? Iki anu koplas kabeh iki anu apa? Lempit. Biasa iki wedhus joran iki. Beh. Jarene ning masjid kok malah ning kene. Ya aku mau nyang masjid. Tapi wis enek sing garap wis ana wong profesional kabeh. Dadine aku ya dolan mrene. Lah aku mau nyapa kok nusuk rene emang. Jarene anak emang kon nusul kok malah ning kene. Sopo sing ngangkon kuwi iki apusi Panji percaya. Wong Panji mah ngomong ki engko aku bar ngarit tak nusur rono. Tibae mah ning kene. Lho, delok jagoan-jagoan iki calon pentas iki Jawa Timuran. Undang kuwi. Mantap. Lho sing tak pentas ning desa iki. Iki yo wis Calon juara iki. Apa kowe kalah ning wedhus iki? Mbok endi iki lek? Kowe iku lho dikalahne wedhus lho, anak-anak awakmu ora ndang bojo iki piye? Ndang bojo be, wong kok ora bojo-bojo klontang, klantem ngetan ngulon lho. Kepiye lho, Bek? Bojo piye? Wis ra payu bojo. Ya golekno bojo. Apa nganu tak golekno ronda anak loro? Weh, ning ndi, Pe? Cilik padhae kawinan. Iya wong ndi, Pe?
Lah iki pedesku. Harutan kowe iki mo ngakon kawin karo wedhus. Lho ya salah neh aku. Wong ku mbok yo aja emosinan to, Mas Bro. Lah piye wong kawin karo wedhus? Apa ora enek liyane po? Lah aneh ya ra ono bumbune ya mek iki. Oke lur, terima kasih telah menonton video film pendek dari Pati Kidul. Jangan lupa subscribe-nya, like dan komen channel Sembodo. Oke.